Apa iki saktenane takdirku sing jawabke sliramu beto ati beto lambe. Pasan rangge lintang nung angkoso kowe teko gawe loro marang tresno. Ramayana musik. Aja dadi atimu ya, Mas. Alhamdulillah. Aja dadi boyo ya, Mas. Kadal, Pak. Ramayana musik. AVS. Gemilang ambil. Sing lagune sesemeng jero dodo apa ning jero celana, Mas? Dodo sing. Sifatmu saiki wis beda, kowe ninggalke aku mentingke wong liya. Apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara. Kau kahananmu yang mas pupus nerosa
audio. AVS video setting. Mas Eka goyang yuk. Goyang. Mas Eka, gimana? Penat toh?